Bersama Sekar Latikatur, semoga kagem yak sepining sosono suwanipun Mbak Cantika dipersilahkan katur. Mbak Cantika, perdana baru pertama kali kita berjumpa. Ya. Juga tentunya bersama keluarga besar di Sekar Lati di singa hari ini. Katur sumangga uluk kalujeng dhumateng para tamu kakung matri katur. Nggih, saktipun ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nggih Mas. Nggih, berjumpa dipun paring kesehatan panjang umur. Sing paling utama ki sehat, Nduk. Sugih duit nek ora sehat percuma. Ora entuk mangan iki, ora entuk mangan iki. Nek wong ra duwe urip ya resiko mangan piye ora kelakon. Mbak Cantika katur semoga dereng wonten pamundhatan permintaan mungkin dari keluarga ageng saking Besan juga dipersilahkan. Napa Mbak Cantika katur? Paringi broken heart tuh. Oh nggih. Apa itu Mas? Apa kuwi mau? Wah aku dong ra paham. Kan sing ngerti tukang kendange. Lara ati kalih Mas. Lara ati dua. Siji wis keloro-loro kok, Nduk. Nggih. Semoga bersama Sekar Lati Musik ada Loro Ati dua. Nggih. Tukang kendangnya dipenakke iki. Potongane anyar ya, Nduk. Nggih. Semoga sakit hati dua. Kurang apa aku iki dadi priya. Aku ora apa aku iki nggonmu tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Yo ngopo nduk wong ayu. Kae mung kanca sayang. Wis milio sayang aku apa dhewe. Dadi bojoku apa bojone, apa bola bali, apa ngegawe gelangan ning rasa tresno, sliramu rapi iso njaga. Wis melio sayang aku apa dhewe. Wis melio dadi bojoku apa bojone, abola bali omong gawe gelan ning rasa tresno asli ramu rapi sonjoko. Mbak
ning nyatane sliramu nglarak ning ati ati katu ora bisa ditambani yo kayak mong konco doa kayu wes milio sayang aku apa dewe wes milio dadi bojoku apa bojone bali wong gawe gelan ning rasa rasa tresno asli ramu rabi sonjoko wes milio sayang aku apa dhewe wes milio dadi bojoku apa bojone bola bali gelan ning rasa tresno asli ramu rabi sonjoko sembah non Mbak Cantika sampun katur wonten lelagon loro ati 2 muga sakit lipur panjenengan saha wadal siang punika sesarengan keluarga ageng sekar latih musik pakai jangkep komplit di siang hari ini juga dipersilakan mungkin dari keluarga besan dari keluarga Dipal Katur Sumangga biasanipun sinten Dono Swanten ngersake lelagon apa juga dipersilakan mungkin rencang-rencangnya dari Mas Nganten tamu pakurmatan dari keluarga ageng dari Jawa Barat dari Bandung juga dipersilahkan mungkin mau duet Katur Sumangga ya. Masih bersama keluarga besar Sekar Latih Katur Sumangga jumenengipun Mbak